Asik. Tak bawa CS Entertainment. Jawa dijajah londo, enek jagoan belo rakyat belo bangsa. Jenenge Sarip ing desa Pambaoso, lurah Gedangan kok dadi londo blakon. Ngantek londo tindak isa nari iwaje boe Sarip ditepuki, Sarip ra trimo lurah Gedangan dipateni. Etan-etan kali jagoane paiti, kusir dokar guru ya baji. Jagoan sekti musuh bebuyutan pahit di cukup lati. Ia Sarip gaweane pancen maling, ning hasile diweneke fakir miskin. Ojo ditiru iki sandiwara kuno, cerita melodrut yo Sarip Pambaoso. Asik asik ye Kak Boses Entertainment. Asik. Cerita tinggalan meja makuno, nalikane wong Jawa dijajah londo. Enek jagoan belo rakyat belo bangsa, jenenge Sarip ing desa Pambaoso. Lurah Gedangan kok dadi londo blakonan. Ngantek londo tidak isa wenang-wenang, nari iwaje boe Sarip ditepuki, Sarip ra trimo lurah Gedangan dipateni. Etan-etan kali jagoane paiti, kusir dokar guru ya jagoan sekti musuh bebuyutan pahit di sudut lati. Yen Sarip gaweane pancen maling, ning hasile diweneke fakir miskin. Ojo ditiru iki sandiwara kuno, critane yo Sarip Pambaoso. Oh, bok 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 ya. Sarip, Sarip, Pambaoso ye. Nyanyi jen dewe ora penak ya rek. Badian ya Badian, metu Badian. Badian.
Lumbang Asmara ya.